Diteror ular. Kewan siji iki wujude mung cilik. Ana sing diwud-diwud kebak wulu. Ana sing alus kenul-kenul. Ijo polos, ireng polos, ana sing soklat. Lorek ireng putih, ireng kuning, matane plola-plolo. Rupane gegilani sing nerenjui mesti jondel kaget. Ana sing jerit, malah ana sing kami gilanen nganti semaput. Sing cilik gedene mung sak merang. Dene sing gede bisa nganti sak janggal jagung. Kewan mau ora liya bangsane ular. Kang kanggone manungsa dianggap mungsuh awit kajaba ngilani uga ngrusak tanduran. Mula banjur digolongake omo. Yen ana ular sing wani ngaton langsung dipateni dening manungsa. Ana sing dipidak serandal, dibandem watu, digebuk nganggo kayu utawa disemprot nganggo pestisida. Ular kang slamet banjur prihatin. Mertapa dadi entung bareng wis gentur tapane banjur mak bleber mabur malih kupu. Kanthi swiwi kang endah gawe gemes lan senenge manungsa. Cerita bab ular aku kelingan karo keluargane Pak Yoyo kang mentas wae ngenggoni perumahan anyar Wonosroyo Asri. Perumahan tilas kuburan kuno mau wis pirang-pirang taun digawe bero, ora ditanduri apa-apa. Gek kijing lan maisane babar pisan ora ana sing ngrumat. Sadurunge dadi perumahan kebak suket alasan kayata alang-alang teki lan bayem eri raja sing akeh ulere. Gedene sak jendek-jendek, wulune ireng ketel, mlakune banter, yen nganti nyenggel gatele ora mupakat. Senajan wis dadi bangunan perumahan, ijing lan maisan wis ilang. Nanging gerombolan ular-ular mau isih tetep teko. Ora mung siji loro, nanging kepara nganti puluhan. Kadang merambat ing tembok, ing pawon, ing latar, sarto podo rambatan ing tempat tidur. Saben esuk Butitin garwane Pak Yoyo mesti jerit-jerit mergo koden karo ular-ular sing saben dina podo pating templek ing tembok lan pekarangane omahe mau. Weruh kahanan kaya mangkono. Rikala Pak Yoyok babat-babat pekarangan dan plataran, godhong sing teles dibuang ing koplak tempat pembuangan sampah duwe RT utawa RW. Dene sing garing ditumpuk lan diobong. Saking gemese Pak Yoyok uga melu lumpukake ular-ular wulu ireng kanthi genep telung plastik. Terus mak kronyos perkitik-perkitik ular-ular mau diobong bareng karo obong-obongan sampah. Marem rasane Pak Yoyok bisa gawe acara obong-obongan ular. Wiwit dina iki omahku bebas saka serangan ular. Grenenge kanthi semangat lan kahul yakin. Bengi sepisanan utawa malam pertama saka kedadian iku, rikala Bu Yoyo arep turu, luwih dhisik lebu kamar mandi. Jerit-jerit amarga ing jero cibuk ana ular ireng-ireng cacah telu sing gedene sak jendhek tangane wong dewasa. Ular mau langsung mencolot nemplok lan ngrambati awake Bu Yoyo. Dibarengi swara guyu nyekiki kaya guyune wong wedok sing suarane ditahan. Ular dikipatake tiba ing jogan kamar mandi padha sakala.
Iba kagete Bu Yoyok awet dumadaan jugan kamar mandine dadi kebak uler. Ana sing merambat tembok, ana sing kemambang ing banyu, ana sing rebutan mangan sabun mandi, ana sing pating grandul merambat ing anduk kang cemandel ing inep lawang. Mesthi wae Bu Yoyok banjur jerit-jerit sak serune gawe kagete Pak Yoyok kang lagi enak-enak nonton TV. Nanging bareng Pak Yoyok mlebu kamar mandi, siji wae ora ana uler sing wani ngetok. Kabeh ilang musno. Ana uler siji ing pojok tembok. Wulune ireng, megas, gulune belang putih. Langsung dicekel nganggo cempal kertas. Mak kronyos, uler dicemplungake ing kompor gas kang lagi urip. Durung suwe saka kedadian iku, anake sing sapian jerit-jerit amarga rikala mapan turu. Dheweke jereng kemul isine kebak uler. Ana sing kletak-kletik, ana sing kletak-kletuk padha merambat ing cendhela kaca naku, merambat ing bantal gulung, lan sumebar pating glinuk mlaku banter petuk-petukan ing jogan kamare. Pak Yoyok cepet-cepet mlebu kamar. Anake wis anteng wae. Raine pucet amarga kweden nganti semaput. Nanging gumune, bareng Pak Yoyok mlebu, kok ya mung ana uler siji kang merambat ing pojok kamar. Ireng diwet-diwet ketel, gulune belang putih, kaya sing ditemoni sore mau ing kamar mandi. Uler dijepit nganggo kayu, digawa metu. Kebeneran ing jaba lagi ana wong ngobong-ngobong sampah. Mak cemplung, krunyus, berkitik-berkitik, uler langsung diobong maneh. Esok tangi turu, bayine Pak Yoyok kang lagi umur setahun nangis kekejer. Amarga awake dirubung uler. Pak Yoyok lan Bu Yoyok cepet-cepet mlebu kamar. Bu Yoyok jerit kaget. Amarga rikala buka lawang kamar, mak biu saka pipen lawang uler sing cacahe atusan ngebiui awake Bu Yoyok. Pak Yoyok istighfar nyebut asmane Gusti Allah. Padha sakala uler-uler mau ilang musno. Kajaba uler siji sing gedene sak driji. Ulune ireng diwet-diwet, gulune kalung belang putih. Anteng gejejer ing bathuke jabang bayi. Ulere dijepit nganggo godhong digawa metu menyang latar. Pikire Pak Yoyok, jajal, coba ora ndak pateni, ora ndak obong, dadine kepriye? Kebeneran rikala semana dina minggu esuk, wong sak RT lagi padha kerja bakti. Bapak-bapak lan ibu sawetara ana sing menggo ing latare Pak Yoyok kang lagi ngutak-ngutik ulur nyelowadi mau. Kabeh padha gumun. Apa sebabe sing diteror ular kok mung omahe Pak Yoyok lan Bu Yoyok wae? Terus dosane Pak Yoyok lan Bu Yoyok iku apa? Pikire tangga teparo. Lagi tekan semono, wong-wong padha kaget. Amarga krungu panjerite Bu Yoyok sing mlayu metu tekan latar karo wudha blejet tanpa awar-awar saka kamar mandi. Anduke dibuang karo jerit-jerit kami gilanen mlayu metu tekan pelataran. Dadekake para bapak-bapak padha panen mata senajan etok-etok rikuh lan ora weruh. Mula agi-agi Pak Yoyok nyikep bojone, dibopong, diajak mlebu omah. Nanging Bu Yoyok malah polah keroncalan, nangis jerit-jerit kaya wong kesurupan karo sambat. Ular, ular, ular. Sawetara ana ibu-ibu sing bikut golek jarik kanggo awer-awer supaya Bu Yoyok ora katon udo blejet. Tonggo-tonggo padha mlebu omahe Pak Yoyok. Ana sing mlebu kamar mandi. Kamar pribadine Pak Yoyok tawon lan ana sing mung mandek ing ruang tamu. Kabeh padha weruh.
Ing omahe Pak Yoyok kebak ular wulu ireng sing gedene wiwit sak driji tekan sak janggel jagung. Suarane pating klithik, pating klethuk. Ana sing lagi mangan gagang sapu. Ana sing mlebu toples mangan roti. Ana sing lagi mangan kembang. Ana sing lagi mangan boneka lan dolanan liyane. Iki ular apa iblis? Gernenge Pak Durman, tonggo cedak kono. Weruh kahanan kaya mengkono, Pak Ngalim takmir lan imam ing RT kono. Ngajak supaya kabeh bengok bareng-bareng, maca istighfar. Datan kanyono ular mau podo musno siji mbako siji, tanpa sabowo, lan ora ono sing meruwi. Kejaba ana siji loro ular cilik-cilik sing gedene kaya ular umume. Pak Nyalim dhewe saguh nirakati lan golek terkah. Kepriye amrih keluargane Pak Yoyok ora diteror ular. Saka sasmita sing ditampa lumantar kekuatan gaib. Yen lupute Pak Yoyok ana rong perkara. Siji, rikala mbatur utawa mondasi dandan lan pasang mulu babar pisan ora selametan kaya umume wong dandan omah. Jelas nek Pak Yoyo ora nyuwun ridane Gusti Allah langsung mbareksa papan kono. Kaping lorone aja wani ngobong uler sebab mesti bakal teko uler liyane sing mbok menawa ora lila yen kancane dipateni sarana kaobong. Kanggo nebus lupute Pak Yoyok mung manut apa sing dadi ngendikane Pak Nyalim. Sok dina Minggu kliwon, Pak Yoyok kudu slametan. Katambah kudu sing sregep ngibadah, utamane salat limang wektu.